kurang kentel iwak kurang nok tengah segoro kayane gak mesti kok anake nrecel keterak beras larang apane katik gak ngersula sing penting sabar kelawan no rimo nyuklek blarak diwadahi panci ngesir tanda keliru banci bedung padha lanange gina-gina pokoke pernah assalamualaikum kon malu lapo munggah mrene iku untuk kadang karya budaya kok kono ngawur ono pesawat liwat apa iki ketara kon iku lha apa aku enak ngedung kok teko kok stop iki lho kon iku gak kung kabar ta kabar apa ibumu keserempet nyambe ibuku keserempet nyambe iya gua ngandel wong ibuku saiki nang rumah sakit babaran kok bapakmu sing keserempet nyambe lu gak ngandel aku bapakku lu kerja becak raimu kaya nyambe mbo nek ngono ya apa rek aku sing ngarep iku aku Dik Robi arek ganteng arek wong gendeng Aris nang nggone papane iku ditulisi rek Robi Sugondo oh duduk Aris Wicaksana kok duduk duduk berarti awakmu iya aku lapo ya ndisi iki Mas wah ya apa guys nyongo sak pira cak oke esok-esok kopo sarapan dandang tak buka segone mambu timbangane sumpek mikir utangan mending rungokno kidunganku enak sing ngidung ganteng kaya Tengku Wisnu ngombe kopi kelalaken jagang jenengku Robi arek Jombang apa sih so Iki Budi Wijaya won liwon. Apa nang kene? aku Robi Robi ta? Robi Tak pikir liwon. ngawur iku ya guruku rek iku ya guruku guruku iki Lah kono nek nggawa koplok keong ngono are. aku iki mah gak ero mor-mor tak candak ngono ae Aduh, Bi, lah apa sih kon pinter maca ya pinter nulis. Didelok papane. Malam hari ini khusus sing ngepur Cak Rasa. wah apa buktine gak percaya Ana tulisane wisan. Kon nek saiki mulya, tak omongi kon. iya ya Robi Rasa tak wacane rotok iki Lah iya. Wedhusmu mana? Gak ana bapakne mulya. ya wis balik ya Ya. Sego jagung iwakmu cair nek sing ngedung calon DPR. Sing ngedung aku are. Ngawur. Surabaya dolor kampung 100 nek kaliana wah lamput ana keong mas muncul sing nduk aku peno wis suwe ngomong aja angger jeplak lho
Tulisane jelas Cak Rasa. Wah, ketokmu. Tulisane Cak Rasa taji kaco-kaco. Sing kaco apane? Peno nang kene iki lha apa? Mlebu, Aku mlebu maneh. mlebu. Dadi peno sing ngojeng iki. Aku Ya ngidungo lho. gak izin. Kaco-kaco. Tuku galon. Kok nyangking tebu wong tebune dirubung laler. Loh, gak balik. Aku nek delok rondo ngampon kene sayang setitik bokonge bouncer. Iku ngono seneng aku. Titik-titik klumpukno nek wis akeh tol tol mong lho bangsat monggo mersane kesane monggo mang kamit monggo mersani kesenian kula lele ya monggo kaco iki jaman saiki jaman kemajuan lanang wedok padha clonoan ahing dhewe Kon iku lho, mosok kok gak ngerti ya. Tulisane iki sapa? Tulisane mang sing ngepur sapa? aku Kentut. nyaprut awakmu sing ngepur Ya iya. wis ngepura aku nek delok Apike rek. Wong gak ngrumangsani. Wong edunge wis gak genah ngono kok. nek delok Lah apa mbok delok mlebu? Mlebu. Gane kok ganteng ngono. yo ganteng aku timbang awakmu Dulur-dulur, Taji ganteng napa elek? Krungu ah. Kuping tak gedhek iki kon iku. Dulur-dulur, Taji ganteng napa elek? krungonen konku Takok dhewe, takok dhewe. takok dhewe Takok. jalan-jalan kaco Dikeplak okta kon iku. dulur-dulur kula niki Taji ganteng apa elek ganteng apa elek elek apa ganteng elek jembek aku Berasku tadi pangan pitik nandur pari kok no tegalan. Durung dinikah kok wis meteng dhisik nek ditakoni jare kanggo percobaan.
masalahe dhewe kate enyah nyoh. Ketok 800 wis. Ora ijen wong 14. Oh alah, ya kate ngidung ngopo aku mang. Lali gara-gara taji ku ngopo. Urung wayahe metu-metu dhisik. Ibarat kembang kowe isih wangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh tawon sing padha nyedaki. Nyedep sarine kembang melati. Budal esok mulie mesti sore. Rambute abang ditato alise. Sing gandengi saben dina siji. Cewek gaul pacare ana selawe. Cewek gaul yen guyu untune kingsul. Saya pantes yen gawe rok sadengkul. Cewek gaul bisa renduwer kabeh gaul. Yen lumaku bokonge mentul-mentul. Sapa wong ngecak sing ora clegukan. Nyawang bokong gedene telung candang. Tumpakane sepeda motor lanang. Cewek gaul ayune sak kebon binatang. Ngombe jamu beras kencur bojomu lemu bejatno kasur. Awake lemu kakan pola bejat kasure. Guyon-guyon. Bismillah, bismillah. Ayo padha eling dolor tuture wong tuwa. Wong urip nok donya baca ambrono. Ayo tansah ngati-ati dolor kelawan waspada supaya sampean besok gak bakal koci. Tembung becik ketitik ala bakal ketara. Iku ngono tuture cek wong tuwa. Atuh
kancane sing lali cak tetep bejo sing ngeling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling wulan ngarep dulur iki wulan poso mula ayo persiapan lan tata ayo dilakoni dulur kanthi sing lenggono sebab iku perintahe kang maha kuwasa poso Ramadan 30 dina akeh rintangan akeh penggoda ayo sing ati-ati dulur ayo dikuat-kuatno sapa sing lulus dosane dingapura salat tarawih dulur aja nganti lali senajan iku abot ayo dilakoni bulan Ramadan ngono dulur wulan kang suci sapa sing gelem salat bengi disayang ilahi Rabbi pungkasane poso ayo mbayar zakat pinangka mbiyantu dulur sing melarat santunan anak yatim dulur aja nganti kliwat perkara ganjarane besok no akhirat mari mbayar zakat terus riyo ayo silaturahmi nang bolo-bolo ayo sepuro-sepuroan kanthi sing lenggono muga-muga kita kabeh besok munggah swarga Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad Alhamdulillahirabbil alamin ngampun dilawan kula sampeyan tanggap kula nggih melok-melok ndongakno sampeyan muga-muga mari sedekah desa rakyat ngampun wates Tanjung diparingi Gusti Allah sehat wal afiat diparingi panjang umur rezekine melimpah ruah muga-muga kabeh nang iso tindak Mekah Madinah Allahumma alhamdulillah barakallahu laka fi ahlika wa malika wa jazaka khaira Allahumma alhamdulillah ayo Mas dagelan ngene tok iki lho wis ketok 1.200.000 tanggapan gak tau leren mulane dulur-dulur nek kepengin nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek kaya winginane akeh dulur-dulur sing gak uman tanggalan kurang setahun nang andek-andek langsung teng pimpinane mawon cek uman tanggalan
Golek tambahan 200 engkas. Siji loro telu papat ana randha lemu bokonge rong emblak digendak aduda sapine papat bareng wis meteng dadak ditinggal minggat bareng wis meteng kok ditinggal minggat bayine lair gak ana sing ngrumat bayi rada gedhe dititipno mbok samat mboke saben bengi dodol lapemno setan plat saben bengi dodol apemno setan plat budale sore mulie jam 4 nek ditakoni jare teko rapat wingi aku weruh digawa kang samat aku weruh digawa kang samat digawa ngetan liwat gang 4 teko gerdu kang samat ora kuat katoke mblorot kecantol kawat konangan karo kang legiman yo njaluk bagean digawa ngulon nangisor barongan durung lapo-lapo dadak ketiban bongkotan mukapan wong wis tuwek kok pencilaan ngesir cewek karo WA-WA-an bareng salah kirim kliru HP-ne wak bayan aku dhewe ya tau ngelakoni duwe pacar lemu jenenge ngatemi tak WA-WA jange tak rabi bareng salah kirim dadak kliru dukun bayi namung semanten sairan kula saelan boten barang keres Allah ngedung sampai pegel dagelan gendeng lho gak metu-metu dagelan koplak lho keturun tah mangan tah ya apa iki warek koplak kadang metu-metu waru doyong doyong anu pinggir kali ayu moblong manasati yen ngetan bali ngulon liwasedan ora kelakon waru doyong anu pinggir gunung ayu moblong gawe bingung turu gerdu dicokot kiri rupane ayu jaluan ding tak dong dang curut dang ding dang prut kuntet gendeng gak duwe isin lapo isin gak ditabuhi kok joget
Sing joget iku lak kakimu. Ketewal-ketewal ngene iki joget. Gendeng nganggo pengampun joget iku. Joget. Ora wong kene pinter-pinter. Beso. Lah apa beso ya nek tayub. Lah nek ketewal-ketewal ngene iki gak joget ngene iki lha apa? Ndelek duit jagane bayar bank ben ngoten. Diguyu wong iki lho. Lah kalen guyu jale nontok. Isin-isino ae. Lah lha apa? Diagelam kon niku bayaran paling akeh nuk Budi Wijaya. Wis kok jek ndek utang bank. Kabeh menungso iku serba kurang. Ndek utang bank apa? Lah nek Senin Apa? Amarta, Lho. Selasa Mekar, lho. Rebo Syariah. Tet lah kon kok apal, Tet. Gak apa ya apa bojoku gak nyicil belas ngono to. Kabare bojomu tau dadi ketuane. Iya iya. Tau dadi ketuane. Dadi ketua rong minggu kotange pedhot ping 4. Ngono ku nek utang 5 juta mbayare piro, Tet? Saiki dipermudah 200.000 rong minggu. 5 juta. Iya iya. Nek 10 juta, Ketok 400.000 500 nek iso mbayar, dibayar. nek gak iso mbayar, Aya ndelik go jeding buri kena wong kene. lambemu kon iku nyemoni wong kene. Ya gak nyemoni ngene. Wong kene iku gak ana sing utang mekar, Gak ana. utang syariah iku gak ana. Gak ana belas wong Belas. kene wis sugih-sugih. Wong sugih. Paling sakmene kae sing ngutang ya belek kabeh. diguyu ibu-ibu iki lho. Lah sing guyu sapa rumahmu? Sapa? Ketuane syariah. Tet kundet. Lha anggitmu kene iki sing mandhegani ya Gusnul Khotimah. Kon kok ora jenenge Gusnul Khotimah. Lah bagian masak iku mang ya apa? Bagian masak. Gusnul Khotimah. Iya lah kancane ya ana. Iku ya gak nyaur-nyaur. Sapa? Suyanti kuwi apa? Alah guyon yu, guyon. Malahan lapo sing ngurusi utang bank kon tak kandhani main nggo pengampun. Heeh. Muga-muga warga pengampun kabeh bengi iki tansah diampuni kesalahane dosane kabeh karo Gusti Allah. Allahumma amin. Rezekine melimpah ruah. Amin. Nek esuk taun ngarep nanggap maneh. Iya. Pak Polo wis ngomong aku. Polo sapa? Ya polo kene polo adi apa? Pokok 2 minggu pisan nanggap jare ngono. Oh, regrek duwike. Lah nek nanggap 2 minggu pisan ya didol ae kampung iki. Enggak sing penting pokoke nek kate nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek. Lah ya apa? Cek uman tanggalan. Wis aja kakek ngomong. Alhamdulillahirabbil alamin. Kon mangkate dawuh ngedung-ngedung wulan poso, mukadimah ceramah dan lain sebagainya. Aku cuma ngelingno, Tet. Dulur Islam karo Islam iku dulure. Iya. Sing lali dielingno. Ya iya. Ulan ngarep kan ulan poso. Tapi situ guru kok elingno. Sapa? Ah, pasar sapi kriyan iku. Lah apa aku ngelingno arek wedok-wedok. Lho ya gak ngono. Konko nek pinter-pinter nggo kene tak takoni brese dibacok wong kene. Aku gak pinter, Tet. Cuma ya aku iki dagelane Budi Wijaya ya ngelingno sebatas kemampuan. Mburi masjid, iringan masjid, sebelah kono masjid. Ya iya aku mung ya salat nek kono. Nuwun sewu kula tak tanggel kentut nek mbon saged jawab sampean bacok cangkeme nggih. Kon ketoke kok ngancam ngono. Setuju ah. Titik ae. Lah Kon kok petiti ya, Tet. lha gak metiti ya apa kon kok dimas sok pinter. Wong wedok-wedok ambek wong lanang-lanang. Sing wedok-wedok apa sebabe nontok kudungan, sing lanang kok kuplukan. Nandakno wong muslim. Alah masih gak muslim ya iso kuplukan. Nek kenduren Cek ketok apik. tuku sing anyar. Ibu-ibu kudungan cek ketok ayu. Alah masih gak ayu kudungan gak oleh ya. Kalau sing merongos kok kudungan yoan. Kon iso nyalahno. Ya iso benerno. Apa sebabnya ibu-ibu kok kudungan? Ndase korengen. Mantune Mudin koplak kon iku. Ya gak ngono. 1-0. Alah preketek kalah. Lejek metiti wong kalah lho metiti gitu. Takok gak genah. Oh, Ustaz Kucluk. Takok sing temen po. Iya. Apa sebabe wong salat kok gawe kupluk? Cek ketok apik. Kurang apik setelikon cek licin. Cek ketok sopan. Kurang sopan mbokmu sing bongkok kok kon liwat.
cek gak nglewer rambuté nang bathuke cek gak batal salate. Disurene sih goblok. Ustad lho kucel lho ngene. Kon iso nyalahno? Iso benerno. Apa sebabe wong salat kok gawe koplo? Lah nek gawe helm iku arek balapan. Asem iku. Mantune Mudin koplak kon iku lho. 2-0. Alambel lah takokmu takok gak masuk akal. Iki lho kok jek metiti sih. Pewakon sing tenanan ta? Bedane apa malaikat karo maratuwamu? Jeber masih kon ustad. Kundet. Napa? Aku ku ngaji Quran, ngaji hadis. Yo gak ono ta antarane malaikat karo maratuwaku iku yo gak ono adet. Mangkane delok nek mari ngaji utawa mari salat petanono cek ero. Engko mari ngaji mari salat ngorok ya gak ero tajwite delok rek. Mantune Mudin. Bedane apa? Malaikat karo maratuwamu. Nek maratuwaku iku bapake bojoku, nek malaikat iku utusane Gusti Allah. Siapa sing karo tumun malaikat utusane bebekmu iku? Kon iso nyalahno? Iso benerno. Bedane apa malaikat karo maratuwaku? Nek malaikat nyateti prilakune menungso elek lan apike. Iya, iya. Tapi nek maratuwamu nyateti utang-utangan. Kon lambemu kok ganjok utang-utangane maratuwa. Ya jelas e wong bang telu deloke kabeh. Saiki setruke maratuwamu. Takon gak masuk akal, Tet. Lho, jek mesti Sing no Quran ono, no hadis ono. Insyaallah cak kentut siap jawab. Situngkas. Wingenane dina Kemis Kliwon malam Jumat Legi. Iya. Usume wong kirim donga utawa nyekar nang kuburan. Aku ya kirim donga Hmm. nang gone bapakku nang kuburane ibuku. Iya. Kira-kira kirimamu ketampa apa gak? Budak-budak pikiramu. Ya mbok tetet ketampa gak ketampa apa jare Gusti Allah. Lah, wong kene kok ceramah. Untung kok gak dikrotok ambek wong kene. Lah kon tahu kirim donga nang kuburane bapakmu, nang kuburane Senin ibumu. Kemis mesti kirim donga utawa nyekar. Kon, Iya, nekmu kirim donga ketampa ta enggak? jelas ketampa. Buktine apa? Nyatane kirim aku gak dibalekno. Ya Allah, tetet. Mantune Mudin koplak kon iku. Nuwun sewu. Asline kon iku gak iso ngaji. Ngaji Quran maneh iso kon. Nek ngaji kono awakmu. Alah, titenono kon. Apa? Masih kon mantune Mudin. Hmm. Kone gak ngerti syariat Islam, kone gak ngerti tajwid, Hmm. kone gak tahu ngaji, gak tahu salat. Alah. Matimu besok dikepruk malaikat. Keperuk dhewe. Kono alam kubur ditakoni malaikat gak iso jawab. Langsung kok dicotos malaikat. Jotos dhewe. Kancaku tawuran kok kene akeh. Gak ngono sih, Dad. Kon Ah. cek sombonge. Ya gak sombong padha-padha utusane, Tut. Kon ditakoni malaikat iku wani. Wani. Tatak Iya. upama dikepruk kok kepruk dhewe. Ya jelas rek kancaku akeh. Saya coba dan aku kepengin roh. Iya. Disekseni wong sak ngampon karo penonton kabeh. Upamane kon mati, ditakoni malaikat. Ya, terus Kon mati no alam kubur, Iya. ditakoni malaikat. Malaikat. Sing dadi malaikat upama aku. tumon malaikat kaya brengesan pencit. Bacut. Ya Allah upama teh. Sak umpama-umpamane, sak goblok-goblokane wong menungso gak ngerti ngaji. Nggambarno malaikat gedhe dukur, brengose njlaprang, mlaku rek-rek, kadang numpak odong-odong ngono kene iki. Malaikat numpak adung-adung iki dengkul. Ancene ana ing ngono. Wis upamane kon mati no kuburan. Iya, Ditakoni malaikat. iya, Ditekani malaikat. iya. Malaikate teko. Lapo kan? Kuburane goyang. Nah, berarti kon gak tahu sembahyang. Kuburane malaikat teko goyang nakoni. Malaikat teko. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam. Mayite suarane kok gede. Santri ini Gus Dur. Ya Allah, ya Allah. Kok gede.
Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tet, Apa? kok kaya banci sih? Lho malaikat iku nek ana banci ditakoni gak sida. Sakno. Sebabe Statusé banci lho gak jelas. biasa-biasa. Ya. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam. Man ismuka? Sopo dodol es moka? Loh. Dikeprok malaikat kon. Ditakoni pisan gak iso Lah jawab. kok takon es moka lho. Ya Allah Gusti, bahasa Arab sakmono tok lho gak iso kok. Apa? Man ismuka iku sapa jenengmu? Kuntet goblok kancamu mbok jero manuk. Ya Allah rek kon iku ditakoni bahasa Arab saiki gak iso. Ngalah melek. Ya alal kubur kundet, man rabbuka? Lah ya mene bukai rok. Engko enemu lenten-teno. Minggato net, minggato. Ya mene bukai. Man rabbuka dalam bahasa Arab. Man iku sapa? Rabbuka iku Tuhanmu. Wong gak ngomong. Oh alah, ngono kok gak dikepruk malaikat kon. Peruk dhewe. Wis tak takoni cara Jawa. Ya iya. Ora iso bahasa Arab. Takono. Ya alal kubur kundet. Sapa pangeranmu, Det? Pangeranku Diponegoro. Minggato. Jangkrik iku. Bayar 800 gak tau bener. Lah apa kok pangeranmu Diponegoro? Kok takon apa sih? Pangeranmu iku lho, Det. Tuhanmu. Oh, pangeran krungu pangeran Diponegoro. Nek kon iku wong Islam, kondo Gusti Allah ngono. Gusti Allah pangeranku. Aku iso. Ya alal kubur kundet. Adoh saka donya sampai alam kubur. Apa oleh-olehmu, Det? Salamu kon gak pesen. Lah nek kon pesen mbok HP-HP saya tak tukokno rek. Lah kok malaikat iku kok mbok tukokno HP iku. Gak pesen njaluk oleh-oleh. Tuku Sing iki. dimaksud iku amal perbuatanmu ngono lho, Det. Oh, kon mang gak ngomong ngono. Ya alal kubur kundet. Sapa imammu, Det? Imam Bonjol. Minggato ya Allah Gusti pangeran. Masalah kok nak ambek aku kok gak tau. Sapa iki, Det? Ya Allah. Kon giduk ta. Kaya kene gantet. Wong brutune sakmono. Padha gendenge. Kurang ajar. Wah, apa? Aduh. Dhuwur. Kon iku lho bengok-bengok iku lho lapo. Aku kate lapor polisi. Lapor. Terno aku nang kantor polisi. Lapor polisi barang. Aku mlebu desa kene kan sawah-sawah tuang-tuangan tok. Iya. Aku diperkosa rek songo. Loh ya Allah. Diperkosa? Rombongan iki lho mburi kok lho. Aja gelem. Loh, aku gak gelem Cak, aku nolak lapor polisi. Aja gelem. Terus nek lapor polisi wong kon diperkosa ya mene iki ya turu. Loh, polisi tetap jaga siaga. Oh, Aku lapor. Lapormu ya apa? Malam, Pak. ya. Semalam. Malam. Saya mau lapor, Pak. Lapor apa? Saya mau diperkosa 9 anak daerah sini. Terus Jangan mau. Loh, polisi gak ngomong ngono. Ya apa? Ngomong ini, sing merkosa kon niku uang tak gendruwo jadi. Lah wong tak gendruwo lho. terus nek sampean diperkosa rek songo terus ya. Ya. Oh, berontak. Iya. Berontak. Oh, wong wedok diperkosa, wong lanang berontak iku wong wedok goblok. Lah sing Apa bener. maneh perawan-perawan. Heeh. Kate diperkosa wong lanang liwat tuangan, liwat sawah diperkosa berontak iku wong wedok goblok. Lah kok iso goblok? Mek aku diperkosa tak kekno, mosok meneh gak dicopot. Ya Allah. Piro tenagae wong wedok kaya aku, Cak? Tambah gendeng iki tambahan iki. Sik tak nuwun sewu. Ya Allah. Yen elek lho saiki tambah seksi wae. Merangsang kon. Aja ngono karo kancane dhewe. Kalau menurut kamu gimana? Oh iya ngono. Wong awake kaya kudanil iki kok perang. Enggak, perbedaannya itu bumi langit biyen iku elek. Iya, percaya.
saiki tambah cantik. Lho, apa gunane aku dadi pelias terkenal? Perias. Perias. Aku pelat gak iso ngomong perias. Lah sing iso. Pelias. Arek iki tak jotos temene kon. Aja ngomong ngono. Aku soge gak kurang bondo, gak kurang donya. Operasi. Mulane tambah ayu. Tambah ayu. Nang Hongkong aku operasine Thailand. Ngono gak kondo-kondo Lah, kancane. Ngomong apa? Irungku biyen ya apa? Pesek. Pesek, Irungku biyen ya apa? pesek, Susuku biyen ya apa? cilik, Biyen susuku ya apa? Kempit. Bokongku biyen ya apa? Alat repes. trepes, Saiki ya apa? semok. Operasi nang Thailand. Operasi larang lho operasi. Ancen larang entek mendelas M. 16. Heh, 16. 16. mendelas M. 6 belas. mendelas. 16. Lah. Iya. Dokter Thailand canggih ya. Iya. Aku mari operasi dikei kocok gedhe. Sing maune irungku pesek dadi mbahir. Tambah cantik ya. Sing maune susuku kempir dadi gedhe. Semok. Bokongku sing cilik dadi seksi. Larang. Nah, kabilator iki lho. Gak ngono kok ana kabilator itu. Kabilator tak ana kabilator gone gusti. Iki lho. Ya iki. Oh. Nah, biyen kan ono. Iki Saiki gak ono. iki ya dioperasi. Diketok dil. Wah, dadi wedok aku cak. Jarene dokter Thailand. Punten tadi pomohai cawantika. Apa iku? Apa artine iku? Segera Mami Okta, saya operasi menjadi wanita. Aduh, tambah cantik. Wong susu. Langsung aku mari operasi diketok del. Iya. Aku dikai kocok gede. Heeh. Terus Irung wis kaya wong wedok. Pipi, Pipi kaya wong wedok. susu, Kaya wong wedok. iya. bokong, Kaya wong wedok. bekakas iku. Kaya wong wedok ya. Kosok. Mbok kocoi. Tak kei kocok dikongkon kocokan ambek dokter iki kongkon dodok dikei kocok. Tibane. Kok cangkeme bedes. Tau, tak. Wis pokoke aku tetep ayu. Iya, wis ayu. Percaya aku. Iki sapa tukaran iki? Tukaran iki. Hah, sayang. Apa? Sayang. Ayo nang kandang. Aku nyien. Ya nek tiba kenceng ya tiba kebo aku lek nyonyor. Hei sayang. Iki kok ana tikus-tikus nang kene iki lha apa? Tikus tatamu kuwi. Ora ndelok potonganmu dhewe kaya sapi teng ngono. Tapi kan wangi. Bolak-balik lah wis tak omongi. Sayang. Awake dhewe iki selingkuh. Ngerti gak? Ojo liwat ngarep, liwat iringan omah. Ngerti gak? Ya Allah, Eh? aku wingi wis kebelet. Terus mari ngono lek Hansip mara-mara oyak-oyak nggone cendolong nek kon dhewe sing kaget. Iya, iya. Cak, cak. Kon milak selingkuh ambek aku. Kok lak tak kongkon liwat wowong. Lah terus Lapo kok gak liwat wowong aku mbok kongkon menek wowong. jare nggone nggo mburi. Saiki ngene. Ini taji. Saiki ngene ya. Iya sayang. Pompong bojoku Taji iki luar kota. Bener. Ayo ditutuk mau. Iya wingi kadung kebelet tak copot diobrak Ansip. Padahal Ansip wis tak kei rokok lho wingi. Lah paling namung ngekeki rokok iku sautil. Ya Ansip panjenengan mata duitan sayang. Tak kandhani yo. Ojo sing koyo wingenane. Piye? Ojo sing koyo wingenane kok blongsong. Loh. Aku gak seneng diblongsong-blongsong ngono kuwi. Cak, Apa? kon lak wingi tau gendana ambek aku. Iya. Lapo wekku kok blongsong? Lah kate blongsong ya apa kok cangkeme mentok. Sayang, Iya. nek gak diblongsong kok gak mateng. Dek, ojo talah. Aku kan ya kepengen menciptakan turunan. Gemes aku. Gatelen kon. Kon iku lapo sih? Oh,
masih diblongsong ya ucul wong cilik. Apa cilik tut? Iya iki bojone Taji. Yo yo. Ya sian. Wis gak usah ngurus, gak usah ngurus. Lapa sih? Melok-melok. Iki rapo iki? Begale ringen anom iki. Melok ae. Sayang, engko jam-jam 09.00 tak enteni nduk iringane omah. Jam 09.00. Iya. Tapi tak kei kode. Apa kodene sayang? Kodene kok sampean nek katene mlebu nang omahku muni, "Tir, aku semaur." Tir, iku aman, bojoku gak nduk omah. Ya. Berarti aku tir. Aku muni, "Dur, aman." Aman sayang. Aman. Toh, Apa sih? semayan kon. Iki bojone Taji. Lha apa sih yo? Wong elek-elek gak oleh melok ana. Toh. Iki lak gendakamu sih. Iki bocah warna-warni iki lha apa? Tak urupane toh. Tak urupi. Mau rupi. Engko tak kei chip kon. Engko tak kei chip lotung. Ojo cip. Apa? Duit. Yo, Kowe kaya Bu ya? piro pasarane? Iki ya. Heeh. 1000 kene. 1000. Wani 2 minggu aku. Pokoke lek sampean muni, "Tir, aku semaur." Dur, aman. Aman sayang ya. Tapi lek sampean muni, "Tir, aku gak semaur." Berarti gak aman. Bojomu nang omah. Bojoku nang omah. Cak, lapo? Engko bengi sampean tak kei kode ya, Cak. Kodene apa? Kok aku muni cuk. Terus aku. P. Goblok. Hei. Iki lak tur. Nah, terus kode kucuk. Ayo. Masalah wong elek-elek iki guyonan apa ae rusuh. Gak enak-enak wong mesra-mesra. Kak, yo, Saya- pokoke sampean muni, "Tir." Tur. Ya, pokoknya jajal pisan kasanan. Tur. Aku tadi lemes, Dek. Mana. Aduh. Lapo sih? Kepingin ya. Lama aku gak kira kepingin, aku ya ndek kode. Cak. Kok sih? Cerit, curut. Cerit, curut. Cerit. Curut. Pir. Oh, Dir. Mana sayang, mana sayang? Dir. Oh, Dir. Mana? Dir. Dir. Aduh, enak irek. Sayang, jam piro? Jam 09.00 Jam 09.00. tak enteni nduk iringane omah. Jam 09.00 nang omahmu ya? Iya, saiki aku tak mulai, aku tak siap-siap. Heeh, sayang. Ya. Temen ya. Nek sayang. Dir. Oh, Masya Allah. Mana? Dir. Ora. Apa kok? Maya-maya nak buat susu kula, Gur. Toh, Apa iku mang tet? kon kok memperbesar kemaluane. Kon iku buka rahasia wong ae. Iku menu sandang pangan iku. Ya Allah, modelamu kaya ngono iku. Hah, alhamdulillah janjian sampe pacarku. Tet, Eri. Lah, mangkane gede gendaan. Aku gak kira ira mbek kon. Aku gak kurang wong lanang. Delok mari ngene aku buka micet. toh. Lapo? Kon tak elingno nek kene. Aja nambah-nambahi dosa. Iku ngono bojone Taji ya kancamu. Kon kok mentolo kate tir-tur karo bojone Taji. Zaman saiki, Tut. Nek gak ngetir tur
bojone kanca kurang sedap. Toh, toh, Kadang-kadang ya. toh kotak kandhani. Apa? Bener omonge kentut. Ngendak bojone wong ku dosa gedhe. Kon besok nek mate nggo akhirat kecemplung neraka. Besok lak nek mate, neraka lak nek mate, nek urip tak nikmati surganya dunia, gendak bojone kanca. Wah, wah. Berarti kon niku wis nekat. Nekat kon niku. Apa? Menentang arus neraka. Digodhog nek neraka kon. Lho. Ditenono kon. Oh, meneh mlebu intipe neraka. Angen-angenen lho. Iku lak bojone kancamu taji, katika mbok turku. Kon kurang puas ngetur aku kon. Cek kae. Pikirin lho. Berarti aku ngene dilebokno neraka. Angen-angenen lho. Dadi intipe neraka. Alhamdulillah sadar ya. Ya ngono, Dik, sadar nak. Ojo sampe apa bojone ngerusak kerasu, Ya Allah. kerayu, kerayu. Berarti bener ya. Ya Allah. Ampuni dosa-dosa hambamu ya Oh, Allah. pinter. Pinter. Berarti gak oleh berarti ya. Oleh. Angen-angenen sing temen. Iya, Pikirin iya. sing temen. Ya Allah. Neraka lho. Ngapunten ya Allah. Ya tobat ya. Kula khilaf ya Allah. Ya pinter. Tut, Ya. Mami, Ya, Le. Kuntet, Iya to. sepurane yo. Iya. Aku wis hilap. Matur suwun wis dielingno. Ya. Tadi kancaku ngelingno ngono iku. Bakal gak tak baleni maneh kok. Ya, alhamdulillah ya. Tapi nek pisan ngono gak apa-apa beke ya. Padha wae. Gak ngurus raimu, gak ngurus modelmu, gak ngurus cocotmu. Monggo ngetur. Arek gendeng. Arek koplak. Arek kados kebablasan kaya ngene iki ya apa Dut? Kanca dhewe lho. Mosok gak krasa si Taji. Ngesakno. Lah iya. Taji dhewe wangi nyambut gawe gak tau. Terima leren. wengi. Gak tau leret. Lho. Kancane dhewe kok diameni. Lah apa sih? Amen. Kancane dhewe kok diameni. Oh, aku pamer. Kon penggawamu puanci tamen. Iya, pacet. Mulemu pirang dina pisan. Ah, saulan sepisan. Mana kok? Cocok ambek lagune. Men- Tiba di kerudung, kerudung di balik. Terus. Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Mending kendaan timbang hidup bojone. Mangan sate ora eling mburine. Ngingu wedhun bendina nyelek teleke. Luar. Kon niku kan apa pengamen. Kudu duwe perbendaraan lagu sing akeh. Cek laris. Sorry, manis. Nah, Duh, lali. Sorry, manis. Kurang manis, tambahi gula. Wes. Gak ngono, Cak, lagune, Cak. lagune terusno. Terus piye? Lagune iku mau lho terusno. Sorry, manis. Kurang manis, tambahi gula. Ya. Wes. Lah terusane. Lho, ya wes ya gak terusane apa wes? Gendeng iki. Wis Ji ngene Ji. Piye? Awakmu nek amen pirang dina pisan? Saulan mulai. Mulai. Kon turu kono-kono iku gak tau ngipi apa-apa. Gak i? Mosok Ji? Gak. Ngipi sandal pedhot ta, klambi suwek ta. Nek aku mlaku ke sandung-sandung ae. Lah, Loh, ya iku, Cak. Ngipi ke sandung-sandung ya iku pirasat. firasat. Ngene lho Ji. Aku yo gak ngompori yo gak adu-adu. Ya. Seksine Kuntet karo Okta. Bojomu mbok tinggal nyambut gawe. Bojomu no omah mlaku niku menggak-menggok. Kon ku goblok kok. Ngenceng terus kok ketabrak motor. Oh bento kon ku kok. Kacau kon, kacau. Gak ngerti paribasan. Bojomu saiki wean, gak tau mari-mari. Mulai isu awan bengi wean.
terus. Encene bisnis nyambut gawe nek mlaku ngentekno cicil aspale iki. Lah nek WA-an tanpa bondo. Ngene lho. Wong-wong ku ning ngandane kurang jelas. Bojo peno saiki ku serong. Heh? Bojo peno saiki serong. Sarung karo sapa? Sapa muni terong? Wis pokok bojo peno saiki ku serong. Serong. Iya. Sarung karo sapa? Sing jelas Kalau kandhane bojomu saiki terus terang gelek telepon-teleponan karo Wanto. Wis Wanto. Gonceng-goncengan. Gonceng-goncengan. Iya. Bojoku. Iya. Yo baba lho. sing ngandani metiti. Oh, alah. Sing ngandani metiti kok ya babal lho. Wong lanang nek wong lanang gono ajine ya mirip raimu ngono iku. Wong lanang ku ajine teko pribadi. Mek aja sampe bojo digoncengi wong dilirik wong loro ati. Kok dadi wong lanang apa ji? Gawe ora kon suwe-suwe kon kaidani lho ji. Ah, aduh. Ayo metu apa? Dadi bojoku semayeng karo Wanto. Gelek digonceng Wanto. Ngimpo. Ngimpo. Keciprane getih kan lho. Dadak bojo sah katene di benakno. Kula nyimpangi mriku ta mriku balik. Kono. Ayo, cet, kono do gumbul. Kene. Kono. Dadi bojoku jange di Iya ji tadi bojomu selingkuh. Bojomu semayan ambek Wanto, dilungkas Wanto teko kono. Wanto teko njaba ngomong dir, bojomu nek jero jawab tur, berarti kon gak ana. Wanto mlebu, bojomu ditur. Padha. Nyisih nyocot ae. Kono. Dadi bojoku jangan ditur karo Wanto. Ya babah. Kon iku lanang. Nyemango tak sumbarane. Sumbari sing temen. Oh, Wanto. Kok glani to kon eling biyen to? Wedang sak ceker jombe wong loro rokok situk saugel anjing. Lho dadak kon gawe ngetul bojoku. Wah, temu pira perkara. Pira? Temu pira? Kepethuk tak pateni. Kepethuk tak pateni. Bakul gethuk tak anteni. Ya! Anake wong edan. Taji ketokane iki wong guyonan. Iya. Tapi gak kena digawe sepele. Lah engko nek sampe kedadean bacok-bacokan, Lah makane iku Tut. Ayo didengke. ayo ditutno ah. Ayo Cak. Cek gak geger.
mergo iku. Tak nyatene yo cangkem. Ya cangkem ngono kuwi njaluk jasa botok. Aku seneng ilang kok. Kate apa? Wong aku seneng karepku dhewe. Lah apa kok? Peringisan karo orang lelaki. Lah apa mulai? Lho lha apa mole? Lho aku kan takok. Sampeyan kan cakep budal isuk mang. Lah apa mulai? Iki mole piye iki ngono duwe lho. Otak. Ayo tak terus nang pasar balok panggang. Walah, alah. Kok kangene gorong ya karo pasar balong panggang. Tak terus nang pasar balok panggang meneh wayahe pasaran. Mari ki wis gak wayahe bayar mekar. Dina arta. Meneh kuwi. Aja bayar mekar mingku bae. Ayo. Ah, Kok goblok diterno gak jak rambut gawe kok. karo bojone goblok-goblok ngono. Oh, Kok ambekno apa sih gorong wayah mulai. kok kaya mole-mole aku kebelet kok. Kebelet kok besek-besek kono ya enak sih. Hei. Ya enak. Jangan begitu dong. Saya ini suamimu, saya bekerja sampai katok-katok. Kacau. Ya wis, gak apa-apa mulai. Apa wedang gula ta? Udah gula. Sik. Loh nanti. Gulane gorong duwe. Masalah. Jaluk Pak Lurah kan lho. Gulane entek tak tukono gula sik. Ora usah. Wis aku gak ngombe wedang gula. Sorry manis. Kurang manis tambah ngetul. Lagu apa sih kok ana dur-dure ngono? Loh, ini lagu baru. Sorry manis tambah tur. Kacau. Sampeyan gak mangan ta ya? Mangan ta? Wah, aku mau mari tuku sego nduk depot kok. Gak apa-apa dianggap suntik kaya wis. Mangan ah? Mangan gak? Gak wis. Mangan ta? Mau. Aku mangan kok ya. Takok jam iki mang aku diparani Pak RT, ngono lho. Apa? Aku takok jam iki Pak RT ku ngomong ngene anu, Bu Taji, tolong deh sampean bejani Pak Taji, mengke kan nyawangi jaga jam-jam 09.00 ngono. Lek Pak Taji mboten saged diwakili, makane sampean gak iso ae aku tak sing makili. Lewang jaga wedok kon wakili. Mari ayo dowe. Pak RT kula ngomong ngono. Aja. Wong wedok aja jaga. Dieker-eker karo Pak RT. Berarti aku gak oleh. Gak oleh. Nek gak oleh tak omongane Pak RT. Wis kamu diomongi, tak telepone. Pak RT ku HP-ne ku mati, dicas. Makane tak omongane. Pak RT mboten saged, Pak Taji ngono ya. Iya, aku tak lekasne mau nontok-nontok. Lho lah ya tak omongane sik. Alah dableke. Oh, jelas iki. Iki jelas iki. Iki awakmu dari sari manisan. Ngene lho, Cak. Sampean gak pegel lah. Sampean gak pegel. Yo pegel mari nyambut gawe kok gak pegel. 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 Nek pegel, ayo tak terus picet ayo. Tak terus picet tanggone ringen anu. Iku minggat ta rono iki. Picet ndok ringen anu iku lho. Lho kene ae pengampun kene. Gak ono, wong e ku lairan. Ayo. Ayo kok angel sih. Kamu duduk di sini. Saya di sini. Sini situ sama saja. Aku takok. Lah kepangon apa gak takok? Oh, gorong. Takok apa? Keputusan ini terakhir. Takon apa? Tak tinggal. Loh, aku iku mang lali. Lali katene bayar apa duwe listrik pang aku utang. Alah. Alah, kok iku nak Nyelimur tak dugang apa kon kok. Loh, aku iku mang nyele duwe Yunan.
kene gorong ngono blas. Apa? Awakmu saiki turu kamar kok bayam kene siap. Enek iki siap. Iki ngono mau kate tak lempiti, gak sida. Ngerti ya? Lompet-lompet. Warang ngene kok dilempit. Wis iki katene jelas ngene segeni. Nek ngomong sing enak. Nek ngomong sing enak. Heh? Batak lempet, batak buak iki sampe-sampeku dhewe. Kate tak dekemul, heh? Apa kon selama iki sing lempet-lempet? Heh? Sing umbah-umbah sing barang kali kon. Heh? Dijar-jarno. Mana? Heh? Mana? Anggapmu konta. Mana? Selewet kemarin konta. Heh? Antuk. Wong lanang dadak disamboki cewek. Lagetmu lho. Konta selama iki sing lempet-lempet klambi. Lho. Konta. Lho, Kon isomu mek golek dhuwit. lah nggonmu wis kok kempet tok. Isomu mek golek dhuwit tok nyocot. Lah iya nek gak nilai nyocot jare duwe. Lho lah ya apa kon nduk omah? Heh, gak budal nyocot terus budal kono. Lah budal. Bisa bersabari wong wedok gak kerek. Wong kok iso. Tak takoni. Ket mau tok kantang. Gak ditakoni piye kok. Jam pinten, Pak? Jam piro? Jam piro? Jam berapa menit? Oh, dulu pas teko cire. Cire teko iki. Saiki wong wedok, ya. Iki jam piro? Turu kamar, wong lanang turu bali. Dene nek awakmu keturun, aku tak mbrangkang nang kamarmu ngono lho. Adi, sayang. Iya, tak pijeti ya. Tak pijeti sampe tak pijeti ya, Kak. Alah, bojoku Jawa kate mijeti. Tak pijeti, tak pijeti. He. Tak pijeti. Ambek mapan turu, mapan turu, mapan turu. Iki tiga bantal, iki tiga bantal. He. Ah, Mana percayaan tok turun jono. Kene tak kemuli. Ambek tak pijeti. Aduh. Tak yo habis sih. Kayaknya habis. Ngono ae, ora rasa. Ocot kae. Kok bokok. Apa? Kok kan turu dipijeti wong wedok celeren kok. Mijeti ku kene yo. Kuno. Angger kowe aku turu. Kok aku ki priye-priye kok dadakno. Jangan nanti kon ditabu abrit gentu. Kowe tak atem iki giner. Kate tuku obat lamuk. Lah sampean turu ngono lho, Cak. Wis gak usah wis. Terus sampean dicokoti lamuk. Terus Babah. kena demam berdarah. Ayo piye? Gak apa-apa wis. Nah berdarah banyak piye? Nah berdarah banyak. Oh banyak. Yo akeh yo bah. Turu Aku kamar. cocak bisa naik. Ojo. Pisan. Kon ku
Sari manis, gurih manis, tambahin titur. Soalnya ya wes. Tuh kamar saya. Turun kamar saya. Yo. Hei, Apa sih? Kan aku bakal turu. sadane yo. Lagi sandal-sandalku dhewe, kantor apa? Keliru tuh. Sadane sopo tuh? Sandalku dhewe. Tuh. Arek tekene yo. Kantor apa? Si Turwanto. Galu sadale. Aku gak masuk angin gak sandalan. Wah, masalahnya tak suntikno. Ya, kan sandalnya. Ya, dok kena. Aja bojo Joko lara no ya. Tak pateni kok. Heh. Nek ngono-ngono bener kentut ongket okta. Ya gak kabel duwe piye sampe nangkep karo waton. Loh. Kacau. Lah piye rek? Iso bolong tengah ya. Tak pancat ya bisa. Apa-apa. Nanti Mek. Wis aman. Piye sen aku nangkep karo Wanto. Cocok apa gak ceritane arek telu. Aduh. Sabar. Sabarnya apa sih? Ang masih kon cilik tapi kon nendel. Akhirnya. Sabar. Nakal. Yes. Ngene iki. Bukan ada bojone. Syahwatku keturutan. Enggak ya. Ya Allah. Yamaha semakin di depan, bro. Sabar. Duh, sikile kok tambah suwe tambah atos. Gak apa-apa wis wong aku sewayang e. Kok ono sentolope? Baba wis masih ono sentolope wong aku sayang. Alah. Bojone selak mulih. Lanange jagat, bro. Nek gak kendak bojone wong gak lanange jagat. Oke. Bismillahirrahmanirrahim.
Muhammad insun halati bojone wong lillahi taala. Amin. Koyoke wis gak tahan. Ngene iki, alah alah alah. Wah! Ayo. Nek Bangsat kon. apa? Kon ping pira ngerusui bojone wong? Aku ta. Ping pira kon ngerusui bojone wong? Halah pisan iki mang tok konan. Pisan-pisan janganane tekel hansip iku. Winginane kait mlebu pucuke tok. Kurang ajar kon. Ayo. Ditur apa oleh padha. Nek ngono bener awakmu, Dut. Wanto gak pisan gak pindho ping 3 bae iki. He, iki nasibe piye iki? Nasibe siapa? Ada. Aja nyalano wanto tok. Bojomu teluken karepe ya apa? Hei, Duwe perilaku koyo ngene iki. kate ini gak sida. Aja dibaleni maneh to. Kurang ajar kon. Oh, enak. Kurang ajar daripada kalian ajar. Oh, nek ngono tak ajar terus kon. Apa? Aku takok, Ketangkok takok ae sih. ceritane piye kok koyo ngene iki? Sandalku sih. Sayang, wis kaya ngene sayang. Ngene lho, Cak ya. Asline aku ambek Wanto gak ada hubungan apa-apa. Lah kok Memang tak sengaja aku iku rencana karo Wanto ngene iki butuhku nyadarno sampean. Sampeyan nek kadang golek duwe, gak mikirno bojomu. Hah? dhewe ya. Wong wedok iku ora cukup dikek dhuwit tok. Nafkah batin iku juga perlu dipikiri. Ngono lho karepe bojomu. Nek ngono. Dadi wayahe mulih ya mulih. Heeh. Kok itu sapa iku? Pak. Wah kentut, cak gundet cak wanto. Iya. Bengi iki nek darani omongane wong biyen sampir putrane Bapak Sutik lairno bebarengan karo maine Ludruk Budi Wijaya. Termasuk sampir. Nah, iki diruwat saiki mula entenono. Iya. Ayo mikir apa ini. Nah iki bayine ndok ndi? Ijek ndok rumah sakit. Iku minangka contoh. Mergo mudane apa-apa. Iya. Diruwat ya nganggo Bathara Kala no. Ya. Ya tak ana Bathara Kalane. Ayo.
Wah, tangkeme wombo. Aku takon barek menungso. Takono. Di pimpinane Ludruk. Aku minangka wakile pimpinane Ludruk. Lo awakmu pimpinane Ludruk. Iki aku wis mambu sipunang Jabang Bayi. Karepmu Bakal tak tadah Talamangsa. ponang Jabang Bayi sing laire bening iki bakal kok tadah Talamangsa. Iya, sebab bareng barek gamelan yo bareng Ludruk. Iki bayiku cuma sampir makan aku tadah Talamangsaku. Iki wis dadi wewengkonku. Ya toh? Ora bisa, aja mbok terusake. Yen ponang Jabang Bayi ndak ulungake marang kowe, apa ganmamu sing kok pagat? Lho. Gaman Bedomo. Gaman Bedom. Tak gawe mangan diponang Jabang Bayi, tak jaluk nanggone awakmu Gaman Bedomo. Siji loro badien, milih ponang Jabang Bayi apa milih Gaman Bedom? Umpamane aku milih diponang Jabang Bayi, Ora tak ulungake. Sip. Gaman Bedom. yen aku milih Gaman Bedomo, Ponang Jabang Bayi dadi anakku. Ya toh? Yen kowe ora percaya, sadurunge tak weni ananing pusaka minangka gamanmu. Pangananmu sing asli. Iya. Aja wong sampir, ora kena. Iki anake Ludruk kok, ya toh? Rungokno. Ora kena. Sing nomor 1, yen ana duwe anak siji, ora duwe dulur pisan, ya. Yen ora diruwat, iku jenenge ontang-anting panganamu. Pangane Sang Bathara Kala. Sing kaping pindho, yen duwe anak lanang barek wedok loro, ora ana liyane kenek diarani Gentana Gendini. Iya. Yen ora diruwat iku dadi panganamu. Panganaku Bathara Kala. Bathara Kala. Yen ana duwe anak telu, lanange loro tengahe wedok, iya. Iku jenenge Sendang Kapit Pancuran. Yen ora diruwat dadi panganane Bathara Kala ya panganamu. Panganaku. Rungokno. Iki nek aku nggawa Gaman Bedomo. Sing kaping 4, yen ana duwe anak 5 lanang kabeh. Iki diarani Pandhawa 5. Ya, yen ora diruwat ya iku dadi panganane Sang Hyang Bathara Kala. Ana maneh. Yen kowe ra gilumewat, ya to? Bedhug tengah bener. Iya. Enek wong adang dandange goling. Yen ora diruwat iku dadi panganamu. Nah, ngerti ya? Ngono. Ana maneh. Yen ana nandur, ya. Nek darani waluh lodrong ora dianjang-anjangi iku dadi panganamu. Pangan. Mulane iku sing panganamu sing asli, nek kon njaluk Gaman Bedomo, ora usah mangan ponang Jabang Bayi bengi iki. Sumpah ora oleh kowe manggon ing desa pengampon nduk liya-liyane kono. Ya. Umpamane aku pancen kok desa pengampon. Oh. Ibumu Nini Permuni gak nrimakno apa sing dadi kandhane. Ngono. Diponang Jabang Bayi kasih do tak pangan. Iya, tetep dadi anakku. Umpamane tak pangan Ora tak kekno. Ora tak kekno. Lemah. Wis tak pilih Gaman Bedomo tak jaluk. Tampanono. Mula iki dina tak jaluk pangestumu ya, aja ganggu gawe. Barek putrane Pak Sutik nang Bali. Pak pimpinane Ludruk. Aku sumpah marang awakmu. Aku gak nganti ganggu gawe wong desa pengampun. Matur nuwun. Aku tak mlayu no endi ae. Nek aku wis nyekel Gaman Bedomo, Kowe bisa nadah Talamangsa. aku bisa mangan menungso. Iya.
pimpinane Ludruk aku njaluk pamit mari awakmu. Ya ya. Menungso kabeh. Rungokno aku njaluk pamit mari awakmu. Aku wis nyekel gaman domo. Kowe aja macem-macem mari aku. Ya nang Bali yo. Aku daun pamit. Ya ya ya. Pak Gendut, Pak Taji, Pak Wanto, Pak Kuntet. Ya. Iku mang wis titip jeneng, ya toh? Heeh. Cuma kok nambahi eling-eling anake Ludruk Budi Wijaya. Iya. Ya. Oh ya wargane. Ibu-ibu nanti ibu-ibu. Warga Pak Sutik, warga Pak Sutik. Warganipun Pak Sutik pundi nggih? Keluargane Bapak Sutik monggo munggah teng panggung. Ya cek ponakan, cek misanan, cek adik, cek kakang. Pokoke jek mambu-mambu bola ngono lho. Bola kiwa tak bola teng. Oh, wonten ta. Oh, iki. Kasih nggih ndika nyekseni lan bengi niki anak sampean dipun dipasrahaken kalih pimpinane Ludruk Pak Didi Purwanto. Iya. Nek saged pun sampai pisah balung pepisahan sinambungan nek dina becik ya sampean iku disambung karo sing jane. Ya anak sampean tapi iki dadi anake Pak Didi. Nggih sampean sekseni badhe kula jenengaken nggih. Diseseni getrek lan pater bumi mewah angkasa sak isine konang jabang bayi supaya selamat kalis ing sambukala ado blane cedhak rejeki badhe kula paring jeneng Muhammad Rayyan Wijaya. Pak Gendut sampean dongani memuga selamat nggih. Ora loro napuk jebek. Nggih, jenenge ndukur iki. Nggih. Jenenge Muhammad. Baleni maneh. Yo. Yo. Muhammad Royan Wijaya. Nggih, Pun. Rayyan Wijaya. Monggo sami dipun sekseni. Muga-muga dijenengaken iki muga-muga diparingi slamet. Muga panjang umur. Tunganono. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Jalla rabbi wa qadaro. Azza rabbi wa qahar. Amin. Wallahul mu'in liman sabar. Amin. Wala zikrullahi akbar. Amin. Allahumma ya rabbi asaqni. Amin. Wa ya bari'an nasami. Wa aliman bi jami'il alam. Amin, amin. Wa anal bala'a. Amin ya Allah, amin. Wal amradu wa mautal faja'ati bi rahmatika Amin. ya arhamar rahimin. Amin. Allahumma salimna. Amin. Allahumma salimna min afati dunya Amin. wa fil akhirati Amin. wa fitnatihima wa Amin. fitnatihima wa fitnatihima. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah Amin. wa qina azabannar. Amin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wassalamun alal mursalin. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wis, Nggih nggih nggih. bayi iki jenenge Muhammad Rodian Wijaya. Pak Taji, Ana wijayane. bengi iki ayo ndelok arek Budi Wijaya nggih lakon apik rame Lakon apa? judule Joko Slamet Pendekar Gunung Kidul. Ayo.